Mugi dados lejar penggalipun panjenengan kalih sedaya rombongan matur suwun. Niki gandeng wektale sithik ding padha rata. Nggih. Iki mangke pamundutan-pamundutan ingkang dereng taturan dilajengake wonten dagel kalih Pak Margo Nyek. Sing tukang isah-isah ngetum-ngetumi bongko lah wis. Pokoke jangan kemana-mana maine sore tet wis bonus. Dina iki ning gone adikku wedok maine sore renteh kowe wis do macak do acak ke ngono. Jam 7 sudah macak, jam 8 langsung gambyong. Capcus nggih. Matur suwun. Dipun lajengake mangke dalu. Matur suwun. Monggo Ndara. Sampun Ndara. Lah niki bot-bote suwan wonten dalemipun Mbak Eni dalah Mas Sutekno. Oh. Ndara. Ipene Dek Wiwis. Ipene Dek Wiwis. Nggih, dawuh. Suka kuwi kudu eling lan waspada. Kenal wae kowe padha gawe rangan suka kaya ngene nanging aja lali marang kewajibanmu yo. Nggih. Wis rampung kabeh kewajiban. Sampun lah niki wau sampun damel soto gandeng.